Kowe iki kok elek iki. Nalika kok simosa uripmu kejaran-jaran pasang semangat belum dihormati. Kowe nuduh nulis pengakuan ronggolan kalau tulung karo ronggolan. Kami sakwise ketemu ratu Ratu supaya papat pisan kowe ora netes, kowe ora main karo ronggolan. Ya, tidak. Nanging dadi kawrangan mulawe ning kene nabrak ora mungkin dadi bupati malah kaporo dadi jekre mojo wae ngopo dakahuyu kowe dadi jekre mojo wae jekre kalau dia bisa nabrak opo lah pancen dino iki kowe dadi jekre mojo wae iya iki dino bakal kalau menungso sing gawe geger ing aku pengen ngerti kalau mentono menungsane pengen gawe geger nang omahe teges tukang entuk garapan sapa menungsa sing gawe geger ora muni iki ronggola yen ngono teban katemutan matulah
Lawe. Aman kensu. Ram. Nggih. Wis rumangsa dadi menungso pilihan. Kowe kabeh minangka tuladha. Kowe kabeh minangka Hadipati saka guru negara Majapahit. Lho kok kaya bocah cilik. Gelut kowe mbok pamer wong sak desa karo. Rumangsamu sing iso gelut kowe dhewe apa piye? Kowe baru. Umpama ini ora sape, isih wani gelut. Kowe wani? Nek kowe wani gelut aja musolake. Semono kowe ora brengel kowe wani gelut aja musolake. Lajeng sinten? Gerangan iki kerubun. Lan kowe apa? Aku dadi wong tuwa isin. Nalikane Pendhapa Agung Negara Majapahit kebak, para saka guru padha marah. Rekahku ora kena kanggo tuladha bakal asih. Monggo eling. Sadurunge kowe kabeh kawin suda minangka Hadipati ning Tuban utawa Pringgan. Kowe kabeh turasing prajurit Dharmaputra. Turasing prajurit Bayangkara. Apa ora kelingan? Nalika kowe kawin suda ana ing negara Majapahit, catur prastya kin kudu dituhoni, kudu diteni. Siji, Bayangkara haniku Satya Prabu. Bayangkara kudu setya tuhu marang sesembahan. Tenangka loro Bayangkara haniku Ginung Pratidina. Tegese Bayangkara kuwi sepi ing pamrih, rame ing gawe. Kenangka telu Bayangkara haniku haminyahken Musa. Prajurit Bayangkara kudu bisa nyingkirake mungsuh sing arep gawe rubuh negara Majapahit. Ora kaya kowe, malah gawe geger ing sakjroning negara. Kang pungkasan, Bayangkara haniku tansah tresna. Tegese padha-padha prajurit Bayangkara, padha-padha saka guru Majapahit. Apa to gunane kowe padha rejekan ibarate madu balung ing tanpa susuk. Mendek cukup sering. Apa? Nggih, kula. Supaya dawa-dawa perkara iki. Sampara balen nang mrene. Engko lawe aku sing tanggung jawab. Wis tak kerja. Ono pamanmu ken sora. Ora ono kelakon kakek biasa kowe. Kelakon iki. Kaya ngene iki, Cuk. Ibarate blandang carang saka pucuk. Kriwikan dadi grojokan. Perkaramu iki ngembek marang wong tuwa. Mula kandiku sing wis aja dibacokake. Ngersa dalem wis ngersakake nambi minangka patih gamangku bumi. Yen bisa ayo tak kandhi sowan kaluputanmu engko paman sing nyulunke pangapunten. Aman kensul. Lawe kepiye? Menawi Ronggo lawe kulon sowan menawi Kraton Majapahit. Bejo Ratu Majapahit. Nawi Kepiye? menawi Ronggo lawe boten kulon sowan men Kraton Majapahit. Teges lawe gawe loro. Arep kapake negara Majapahit. Sing siji wong kaku, sing siji
Wong ora kena dituturi. Wah, cilaka.